Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih lari-lari sedoyo. Tos pundi wartosi pun wekdal meniko. Mugi-mugi kemawon lari-lari sedoyo siswa-siswi kelas tunggal SD Muhammadiyah Kuto Arjo. Kondisinipun sae, sehat, ugi semangat kagem belajar. Alhamdulillah, remen sanget. Enjing meniko, bu guru saged ngerencangi lari-lari sedoyo kagem sinau. Wonten wekdal meniko, kita badhe sinau maos utawi moco. Lari-lari sedoyo, tembung utawi kata wonten bahasa Jawi, sami kalian wonten bahasa Indonesia. Injih menika karakit saking aksara A dumugi aksara Z. Ananging wonten basa Jawi wonten aksara utawi huruf ingkang sami nanging pangucapanipun benten. Kagem gampilaken maosanipun aksoro A kalian aksoro E menika diparingi tondo ingkang benten. Monggo lari-lari simak. Aksoro A. Aksoro A ingkang diparingi tondo garis ngandap diwaos A. Tuladanipun A ni Adi, aku. Aksoro A ingkang boten diparingi tondo diwaos O. Tuladanipun O no O po O ro. Salajengipun aksoro E. Aksoro E engkang diparingi tondo diwaos E. Tuladanipun E co E ka E su. Aksoro E engkang diparingi tondo diwaos E. Tuladanipun E sa E las E mas. Aksoro E ingkang diparingi tondo diwaos E. Tuladanipun E bi E me Elek. Lari-lari sedoyo, monggo sakmenika lari-lari pun waos sesarengan kalian bu guru tembung-tembung wonten ngandhap. Aku Adi Pari Ono Loro Sopo Esok Belo Nesu Enak. Lari-lari sedoyo, cekap semanten sinau maos wekdal menika nggih. Mugi-mugi lari-lari sedoyo sampun langkung paham. Monggo lari-lari sedoyo supados langkung lancar engkang maos. Monggo dipun kerjakan tugas maos saking bu guru engkang wonten ngandhap menika nggih. Cekap semanten lari-lari sedoyo, sugeng belajar. Mugi-mugi Allah paring kelancaran kagem lari-lari sedoyo. Guru akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.